Tinon tengaraning prajurit Gong guru gongso swara tetek butul-butulno war tengaraning turangga esti rekata ingkang tuwaja layu sepi Kakang Durun wonten paring adhawuh wis tok budhaki Purwadya Bulu sampun Raden kula istanipun ragi garuh ternyu sinuwun mandura ngersaken Gusti kula Natandrawati rawuh wong wonten ngestina lah kok Petruk matur kok saking ngestina lho wonten ngriku menika yen Agus titik wis rada mangri mbok menawa Koko Prabu iki dudu sak benere Koko Prabu telik santimun. Gandeng pasemon inggih Tampa Petruk. Pasemon kang Tampa Petruk yen Petruk kudu gawe padhangi swasana kraton kang nuju nandhang peteng. Coba saiki diperbeki. Monggo kula dheweke kula bidhali para sedherek. Sangking asta mijil sangking asta ngelingana patine sang Kangsa Dewa kowe kuwi ming Panakawan ming batur aku iki Baladewa lah kok dadi Petruk kok wani karo aku ora ngeli derajatmu ming batur. Wong iki ngapa ya? Sampeyan ngerti tegese batur mboten? Batur niku pangembating catur. Nek ana lupute sing diloni batur sing elek-elek. Nek ana kleru batur juragan kula sing elek-elek. Ngoten niku. Batur kongkon ngalor-ngalor kongkon ngidul niku pesuru. Pun beda. Batur karo pesuru. Sing pokok Yai Krotok Boyong nek iso ngalahke aku. Sak yahene gelut pindu. Payah tenan. Boros iki ya. Ewa dene kan nampa ngendikan sinuwun kudu iso gawe padhang kraton Ndrawati tak rampungan tobat yo awak lukrah ya luwih ora minggat kraton gateng samparang
nek mung danteme aku kelingan yen kuwi Gustiku. Mbok paribasan nganggo sikil, nganggo tangan, aku ora males. Tekate wong sak sinu Ndrawati engko aku lara nyuwun tombo. Ning bareng nyokot ora ana Baladewa gragas ora. Baladewa gawean ngendi? Ora minggat mati beto. Nek lum lagi kudune gantrol nenggala nyokot. Tekat-tekatan ya tak waneni. Ampun Lajar tanding kalih kula sampe. Adar ora peduli butuh menang kok. Aja miting iki jarekku semilak. Ontekate warang-kali doan-dono rawuh ora. Petro edan mat ya aku mat ya. Ora peduli. Aku yo jontong kok sarungku suwek. Ora ming semilak. Rikala semono nata mandura den Prawasa. Marang kula kanthong burung wayah nayu Baskara Timangsa. Ing kono wujude nata mandra ilang. Badar wujud Gandharwa Dekya Kala Gumarang. Setan kene mampu barang sing ora enak ora krasan. Awake Petro ora tau adus. Sarung ambune ora karuh. Aturke Ibu Betari ya.
Acarya langening wanadri tumuwuh kang anut mangsa mawantu tumibaning wari megaring kang sarwa puspita ambabar gegondo kang arum katiuping samirana samira ana bremara kang nesep sarening kembang Petruk kok rada pucet sayamu yang karang yaene gelut ping pindho yang ngrasake niki rada temenanan nek wau mon dek wau sore wau mboten sebabe apa ame musuh Kurawa niki nggih napa angger wantem dumam mundur niki rada temenanan ming untung men kok kula kok diparingi kegiatan bareng kula uleng niku wujude badar dadi buta panjenengan yen prisa wah mesti saya jontong kok ngono kok dadi Koko Prabu mesti ngono saiki nanti butane ampun kesah ajeng niku kali sinten sampean wis ora ana wong iki percuma nah saniki ngaten Den kula nyuwun tulung ajeng sowan Kang Raka nagih janji Setyaki tinunungbul gadanira Setyaniku garwanira Setyaki mandurat mojo sawise bisa tata tentrem padang kanan guru ayo Petruk tak sowanke kowe monggo wah ayem aku tanpa pepindhan negara Ndrawati bisa padhang trawangan mergo saka jeneng sira nggih pangestunipun Gusti Nata Agung Kraton Ndrawati sampun saged tentrem iya ora ana guyuning rewang tangising mungsuh saking boten wonten
ketinggal tentrem lan sae mboten menapa-menapa. Sejatine sapa mboten ngerti kula buta. Kula ureng malah ngrika kipat-kipat kalih kula. Waduh ora kuat aku mambu Petruk. Nek jane ngrika mambu kula napa kula mambu ngrika nggih. Pripun mambu kula niki janjane? Ya ora apa-apa, arak ngoten iki pancen butane sing ora urus. Lah sakmenika ngaten Gusti. Kanthi rebat cekap gandeng sampun tentrem negari Ndorowati. Janipun bapak kula niki sinten? Lah aku tak takon Petruk, nek Kresna ki karo Petruk jane tuwa ndi? Lha tuwa kula kok model sampean biyen. Dek cilik sing ngomong kula kok ya aeng-aeng wae. Lah kena ngopo nek tuwa Petruk takon bapakmu karo aku? Lho. Ampun kegujengan jenengan. Sing kula takoni niku dudu Sinuwun Ndorowati lho. Dudu mungungan kula Raden Narayana. Ning sing kula suni prisa menika kagungan dalem pusaka kaca paisan. Kula mongko ra duwe. Oh ngono nggih. Lah saiki aku tak takon karo Petruk. Kowe sik di sedulur tuwa to? Tesih sapa Gareng? Lah kenang apa kok dadak takon aku mbok takon Gareng. Sing ngerti bapakmu ki ya Gareng kuwi. Wah, celeng tenan. Rekle kok ya ora omong-omong. Saya aene mupeng-mupeng. Nggih yen ngaten nyuwun pangapunten Gusti nyuwun pamit rumiyin. Kula tak manggi Kang Gareng sing ati-ati. Ndur saking nyuwun pamit sing ati-ati Petruk. Anggarjita Kresna kang manggarjita beja mawancana Bima kang mawa pakon ing sencaki wonten paring dawuh Koko Prabu cobaning Jawata kang matumpa-tumpa. Mongko pun Kakang midhangetake pawarta tembang rawat-rawat ingkang digawa Mbok Bakul Sinambiwara. Yen para kadang-kadang sira Yayi Prabu Puntadewa sakadang kuwi ilang saka kraton Ngamarta. Aduh. Lajeng para putra-putra dhateng pundi? Mbok menawa para putra-putra isih tetep padha njaga negara. Ayo Yayi sinambi angkaya ana ngendi pawartane merpati para putra-putra jaga negara Ngamarta. Sawawi kula Prabu kula dherekaken waduh. Piye karan kaya ngene.
ora ana iki kowe nendi to? Aku mloya bumi, Kang. Bumine sapa sing tok kloyo? Tegese mloya bumi aku mlaku terus. Aku njuk ora tau gara-gara. Kowe ora ana. Bagong. Ora ngurus dapure Bagong. Kang teko rene njaluk rokok yuk turu. Yuk maca koran. Ngono kuwi gaweane Bagong kuwi. Njuk ora tau tok jak rene ora. Ku ngejak lunga-lunga. Terkadang nek mengko nek konangan Mbak Ayumu yo Mbak Ayumu nesu jane jan dipengaruhi Bagong kuwi. Piye to, Dong? Ngene, Mas. Aku jangan kondo karo ya senajan kondo ya karo ngelak ora kowe. Ya ngelak, nek ngelak gaweke kowe mau madang urung. Aku ya urung. Kowe tang-tang lho. Urun ya. Kok tak gaweke. Iki aku ning omah dhewe, Mbak Ayu. Mbak Ayu mung muni nang sawah mung cegur sumur apa ora. Tae. Kopi ya. Nggih pun. Kopi iki aku jane nyirik nek kan. Anan iku ya tak gawe rakitan titik-titik. Gulane entek. Susu kere. Sampeyan kaya ora kaya banget. Sampeyan doyan kok. Ndone gelem kok tak sekelke. Wis ngene wae dong ora. Kareng arep nyambut gawe. Apa-apa nek wong ijen ngene iki ora. Itu tinggal lunga bojo kaya ranti bojo. Anak do lunga kontrang kandringan. Saiki ngene wae jajan wae engko bayar. Padha wae. Ngene Kang tak kandhane apa? Kowe iki rak luwih tuwa tinimbang aku. Lho iya. Bapakne dhewe iki dudu Bapak Semar. Aku ana sing kandha ya aku tak takon karo kowe. Kowe ngerti karo bapak apa urung? Sing ukir jiwa ragane awake dhewe. Heeh. Kowe iki ngerti urung? Waduh, iki kepiye to? Aku ya urung. Lambemu ki ora kena tak nggo gawe enut e. Aku ki ya urung ngerti temenan aja ngeyel kowe. Nek durung ngerti ayo Kang do tata-tata. Tekate mati ya wong loro, urip ya wong loro. Karepmu sowan kayangan nyuwun pirsa bapak sapa? Kayangan kene kayangan Suraya ki sing ngato Bathara Guru ta? Kae dudu sing mawasa. Bathara Guru ki minangka kanggo panutane Portitah sing kudu bisa tumindak becik utama. Sing mangerti marang kanan iki pukulan padha wenang. Ngerti kowe? Ya urung narang ngono aku ya urung. Mula saiki padha digoleki. Apa? Ayo. Apa tekan? Lah tekan. Nek jane ngono ya suwe le tekan wong. Golek-golek wayangan wae takon pirang-pirang. Pirang-pirang nggon ditakoni kok. Ya ngono ayo ditekati wong loro ya. Mati ya wong loro sowan kayangan undandir bawal. Bagus to. Aku tak ninggal ayang kene sak mangsa-mangsa Bayu Bali. Aku tak ninggal ayang nek aku lunga. Aja nganti goleki aku. Mak, aja goleki aku minggat. Wis. Ana tamu mangsa bodho. Tamu lho aku ora sok nyanyi to. Bener wong ngakon nyanyi Pak. Wah iya.
yo, Kakak yo. Wis tekad wae ya. Soyo del weraras Abiar so lintang kangku medap titing sonyon matyo latri lumrang kandaning puspita karnaning putyaniro Sang Dwijawara mbrengengeng lirku maraning madu untuk bocah bajang kekalih kaya katiup angin tumeka kekanditing gunung Jamurdipa minggah ing kayan Ngundandir Bawana ing pengangkang ngadhep Sanghyang Padawenang anteping manah kirah kanthong bolong lan kinurana garing kedah pinanggih mangkeng Rama marmaniku titah merca padha ngambak kayangan senajan to titah kalebu mustikaning titah kira kanthong bolong bisa nuwaken pangaribawa ing langkung ageng alok ing para Jawa to kayangan wonten gara-gara candraning gara-gara bumi goncang lan marang tangising bumi lan langit tangising bumi lindu kabeh pitu Pangsing ayudan Basalam Wangsa Duwung pating Palengku Teja Mangkara dedet nyorati gunung longsor tarpada gunung guru gurita jagat kagiri-giri bumi lan langit kok tangkep-tangkepo lintang pinduri rata-rata dadake pating klarat selarat taun pating selorot gumaluduk sura kawat candra dimuka tirta lir kinebur kebur kinu sak gambira
Wote ugalake kok mlesat-mlesato. Umpak bae marcu pundho kowe kontal. Akeh widodari kang sami anjel kepati mlet nang pintu sonangke kabeh bocah bidato. Kompat kapitan Pediti Wananto bukuhe pecut pendani tinggal bebasan. Semoro kang gulung baluduk ing negara kok bisa ambelano jagat. Sejatine sapa tambuh sapa ingin bisa murwani goro-goro. Jumedulipun Ki Semar sak pranane kang sak gegojikan wonten Ngororobo.
Kang Gareng karo Bagong do ketemu nang ngene. Lek goleki yeng-yengan. Tekan ngendi, Dong? Wah, angger piyayi tak suni prisa. Nggon prisa penyen prisa Gareng dereng mangsane. Udelmu. Kuwi padake Gareng oer-oer. Hah. Karo adikku Bagong sing tak tresnani ya syukur do ketemu nang kene pidep-pidep kanggo gawe bangun tresno arang ngono. Nembang sing apik ya kowe nembang sing ana pituture bagus. Kowe mengko genten nembang ya Mas. Lho iya. Bagong siap nembang. Sepele nek nembang. Kita gawake saka omah. Wis, Pak, wis. Telung buntel. Ana tembang kok dibunteli. Coba saiki kowe nembang sing apik. Mengko aku tak ngrungokke. Tembang Jawa apa tembang sing cara Melayu? Tembang cara Melayu nek kowe ora iso. Iki sing apal. Aku saking apale kuwi. Pendak esuk kae cara Melayu aku angger. Oh kerak Melayu gerak badan. Rungokno ya Mas jajal tak ngrungok. Mbok aja ngimpul ulung. Pangkur iki. Ngerti wae. Kita mukti aku sida mukti aku kok ngrekoso Arang ngerkasane tok gawe dhewe.
Waton tanggung jawab lur kilir wong urip sabar mari kudu sabar mri aku ora sabar jangan nasun gregoni wong nembang aku kuwi angger krungu gamelan model sing kari iki mau ya. Kelingan aku ning omah sok ngencling kae. Awane iki arep ngambruk. Ya krungu kaya ngandadi. Ora dadi ngambruk. Gimana tembang pangkur ta, Dong? Isine pangkur kuwi migunani kanggo pasemon marang para pepunden sepuh kadang-kadangku anak putuku sing padha nganakake tekad praya ing bengi iki padha tirakatan lunga nganti dibiyantu para putra wayahku sing sak kiwa tengen kene padha banjur melu tirakatan. Nah sakwise padha pepanggilan lan padha tirakatan besok padha kondur makarya dewi-dewi pinarikana pangkur nyimpanga saka bebaya nyingkura saka sambikala karya tata tentun teku rayu apa sing cinipta bisa dadi nandur ya dadi dagang yo jebul ning aku sing ora jebul anggere entuk rambatan sithik minggat ya ora bali njuk ora jebul awis coba wis wong nang omah dengu-dengu dhewe teka-teka ana wong munjuk. Kunjungan tak pangan ana kelalen turu. Aku terus jangku digawa. Wong kene ora kalah ya kaya ngono kuwi. Ah iki mumpung ketemu Mas. Ujube para kadang-kadang lan para putuku ing bengi iki puncak acara. Kowe kudu nyugata iki bersih desa lho Mas. Oh iya. Tinting pelek barang nak. Lagune bersih desa dijumbuke karo kahanan. Para putra wayah sing padha gumregah penggalihe. Waduh. Lagu bersih desa. Yo. Bukane bonang.
Iya pancen nyata kok. Kebersihan ku bisa dadi pangkal kesehatan. Nah iya. Bersih desa kudu dipadha dilestarekake. Awit kersikan desa ngono bisa dadi sesawan sing becik ya ta? Kersikan ning rohani bisa kanggo gawe nyupeketake sesrawungan. Nang ngono kuwi jenenge bersih desa temenanan, Tru. Ha iya. Ya, saking genteng kowe takon nembang juga sing apik. Mumpung ana wektu reng setitik ya aku ya kepengin nyoba putu meneh. Ngono isih melek isih. Wis ora sekolah prai kok. Sak liring abang iki prai reng ayah. Kagem para sepuh karben putuku gending Sinom Parijata kuwi ana tegese lho kok Yusufa maknane Sinom Parijata belok nyamat apa ya bom bae bom sing kepenak ayo ayo kepinramu panjenengan wis mumpuni men mongkok mbahmu kakung midhangetake ya menek ditimbali karo piyayi sing dhuwur iki nduk dinggo tuku apa-apa ya lenggake dhuwit sing ati-ati aja tok serake mbahmu engko meneh sing gambar pedang iya Sinom Parijata coba ya ngono kuwi becik. Aku seneng kok. Kudu eling sing peparing kokoki. Sing niku kokoki kon ngendi ora? Urung tekan gone engko.
ngendange muja. Tumplak tumplak sing tumplak ki apane? Jan persis. Ayo nduk nono. Kandhane mah ra laras. Apik tenan kaya ngono. Jan kaya ngendange ledek muyuk. Suarane pancen rada lumayan utuku itu. Esuk rada munggah titik umure ngono. Saya apik. Nek ora mah gerok aja. Lanjut donga-dongae gerok. Nek nyuwara ki takon sing alon-alon ngono lho, Nduk, ora usah banter-banter. Ambane limresane ngate mendengan. Anak kalian bertanya siji nalirah kok. Siji nalirah. Sinom Parijata ki apa, Mas? Sinom kuwi dandan. Pari ki becik-becik panganan rak pari kok. Sinom dandan pari becik. Jara landhep. Oh. Dandani swasana sing kanthi becik nggunakno landheping pikir. Kudu saeka proyek saka Bapak Pamong, Pak Lurah nganti tekan Pamong-pamong. Cilik. Oh. Mengko ditimbake terus nang masyarakat. Umume bagus kuwi ajana-ajana sing becik. Gendeng kowe saiki gendeng sing apik. Oh nggih. Mangke kula tang gendeng. Kowe mung karek ngarani truk milya. Apa Mbak Kris, apa panjenengan Budi RS coba tak nggih mangke kok tak gending sing apik ya Mas Slendro narang Slendro pathet menyuruh kowe iki nek nembang ki malah kaya wong kesusahan. Ora nembang mah ngrintih. Gemni ning montor bak kongkira waduh. Aku mah gegeten gemang. Aja kok ngono kuwi aku ninting aku dhewe kok. Iya coba gending sing penak. Eling kula